masih terlalu berkutat di dalam syariatnya dan tidak mau untuk masuk ke hakikatnya. Wong kuwi gampang tersesat dengan pikirannya sendiri. Ngoten. Gampang tersesat dengan pikirannya sendiri. Sing digawe mung akale, atine ora digawe. Lah. Jadi syariat itu bahasa akal. Lah hakikat itu bahasa hati, bahasa rasa. Lah padahal sing sak temene sing diarani iman kang sejati iku antarane akal lan atine iku sambung. Ngoten. Lek wis bisa sambung kuwi berarti sak temen-temene iman, ngoten lho. Dadi ora mung ngakon-akon tok. Lha wong ngakon-akon senengane malah nyucuki kancane ngono kuwi. Lha wong Allahu Akbar contone, Allahu Akbar mentungi kancane, Allahu Akbar terus nyalahne ngapirne kancane. Lha Allahu Akbar berarti mau kafir-kafirne kuwi. Apa ya pantes? Kan ngoten to? Pertanyaannya, apakah seperti itu yang sudah Tuhan ajarkan kepadamu? Berarti ngoten to. Gusti Allah wis menehi agama, nyipta agama ibaratnya. Ya sing nyiptane agama sak temene mergo Gusti Allah dhewe to. Mung dilumantarne manungsa. Ngoten. Jadi babakan neng dunia iki mesti ono jalarane, ono lantarane. Ibab dunia. Jadi lek tenggene hakikat niku wau anane endi sing apik, endi sing luweh apik. Jadi sifat ego, sifat sombong ora ono. Wong iku kuasane Gusti Allah kabeh kok. Rumangsa bener dhewe ora ana nang kono lek panawe dhewe mlebu ning gone hakikate urip. Nanging akeh-akeh saiki basa wis ngerti babakan hakikat malih senengane ngrendahne wong sing sih syariat. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu. Wis teko jamane pinter tutur nanging kelakuane gladur. Lah iki nek wis angel neh to. Angel neh. Wis teko jamane niki. Pinter tutur nanging kelakuane gladur. Wis jamane. Contoh sing niku wau. Tiang sing sampun mengertosi babakan ketauhitan utawi babakan anapa hakikat. Wong ki senengane ngrendahne cara-carane nyepelekke wong sing isih syariat. Padahal napa? Kesempurnaan sebuah ibadah itu ketika manusia itu mau dan mampu untuk melakukan syariatnya secara sempurna. Ini gula. Mulanya syariat itu penting. Kudune tetap dilakoni. Bergopo, sing bisa nyampurna nih hakikate urip, yo nek gune syariat iku mau. Nuwun sewu lho, sakniki kan sampun dados fenomena. Fenomenane donya, nuwun sewu. Sakniki sampun beredar luas ilmu-ilmu tuwa. Wis kaya-kaya ilmu tuwa babakan ketauhitan, babakan tasawuf, hakikat, makrifat wis kaya-kaya diumbar karo-karuan sakniki. Emang wis teko jamane ngono kuwi. Nanging lek awake dhewe niki mboten saged istilahe niku selektif untuk menerima bab ilmu niku wau. Kalau kita belum bisa mendewasakan diri dengan ilmu, bab-bab ilmu-ilmu tuwa sing sampun diwedharke niku wau. Wong ki kadang kelakuane dadi gladur. Gladur. Nyepeleke yo. Sing sering. Nyapa ya aku iki wis salah to.
aku meneng iki wis sah salat. Aku urip iki ya wis salat. Iya ya bener ngono kuwi. Nanging urung bener. Ngoten lho. Dadi piye awake dhewe niki yen wis mangerteni sejatining urip, kudune awake dhewe gelem nglakoni urip. Sejatining urip iku hakikat, nglakoni urip niku syariat. Ngoten lho, kowe nek omong niku ngoten lho. Lewat dhewe gur ngerti sejatining urip, ilmu sejatining urip, tapi ora gelem nglakoni urip iki kira-kira piye? Coba bicara dinalar lho. Cara apa awake dhewe luwe pengen wareg gak gelem mangan. Kira-kira piye? Luwe. Ya luwe. Nggih to? Lha kados ngoten niku. Mulane antarané syariat hakikat kuwi kudu gandeng ora beda kaya akal lan ati. Kuwi kudu gandeng. Mergo saling menyempurnakan. Ngoten lho. Dadi wis teko jamané pinter tutur nanging kelakuane gladur. Iku pertondo jamane wis tuwa, akeh manusa sing padha sembrono, seneng gampangke perintahe agama, mergo dheweke kegeden rumangsa. Berarti kegeden rumangsane. Wong lek gegeden rumangsa iki ya suwi senengane nyalahne kono benerne kene. Ngapirne kono kaya-kaya awake dhewe paling Islam-Islam dhewe. Wis teko jamane to niki? Wis teko nek ndi-ndi akeh terjadi. Bahkan lingkup besar sampai yang kecil sudah ada. Bahkan di dalam pribadinya masing-masing lho yang tidak pernah terucap di dalam bibir. Kulo kadang nek nggone ati lan pikirane kulo terbesit seperti itu. Nggih napa nggih? Lah. Ngoten. Iku pertondo jamane wis tuwa akeh manusa sing padha sembrono, seneng gampangke perintahe agama mergo dheweke kegeden rumangsa, rumangsane wis bener dewi, wis apik dewi. Nah, bapak kan iku mpun ngantos nggih krana niki ilmu-ilmu tuwa sampun kawedhar luas kados ngeten. Mpun ngantos jamane Syekh Siti Jenar nika terulang lagi. Sing asline kuwi mang ilmune bener nanging krana sing nampa iki ora bisa nglakoni kebenerane kuwi mang akhire dadekne sesat. Ngeten. Dadine sing dadekne sesate ilmu kuwi mang ya krana manusane dhewe kuwi mang lek nampa iki kurang dewasa. Nanging senengane mendewakan tidak mendewasakan. Ya wis sering terjadi. Mendewakan diri tapi tidak bisa mendewakan dirinya sendiri, tidak bisa mendewasakan dirinya sendiri. Ngoten. Itu yang sering terjadi. Kulo matur ngeten iki, kulo kan maca kahanan to lek kulo niki. Kulo matur napa anane sing sampun terjadi di dunia ini ngoten lho. Wis teko jamane dawuhe guru nanging ora diguku. Wis teko jamane akeh anak sing wani karo wong tuwa. Niki wis teko jamane. Wis teko jamane dawuhe guru nanging ora diguku. Ngerti, ngerti dilakoni ora. Sering to ngoten niku? Wis ngerti diomongi nggih. Tapi secara prakteknya belas. Nggih ra kepanggih jarene. Lho, niki sering terjadi lho. Pun dimanapun niku sering terjadi. Kita awake dhewe berguru, mondok, sekolah, kuliah, ngaji nek endi.
ngertos? Nggih. Dilampahi nggih. Mergo rumangsa urung lakone. Lah kaya ngono kok pengen arep-arep barokahe kok saka ngilmune lah kondi. Ilmu sing barokah iku yen murite utawa manusane kuwi gelem ngelakoni ngilmu sing wis diwedharke kuwi. Dadi pitutur-pitutur sing nang gone ngilmu niku wau napa dilakoni dhisik baru barokah. Lha dilakoni ora kon barokah kok ndi? Barokah lunga. Lunga nek tau kan ra mulih-mulih. Nggih to? Anane tekone barokah yen nglakoni apa sing sak tem sak mestine dilakoni. Niku lemekur donga ilmune supaya barokah, ilmune supaya barokah, tapi mek donga tok ora nglakoni, teko ora kira-kira. Disambel karo sambel barokah tenan. Ngono. Iki sing megam-megam aku apa mikir to, Ki? Mikir. Wis teko jamane. Akeh anak sing wani karo wong tuwa. Lha iki akeh anak sing wani karo wong tuwa. Jenengan sering ngono to? Jenengan sering mirsani to bab niku? Sering. Bahkan sering terjadi viral-viral wonten niku nek nggone sosial media. Akeh anak wani karo wong tuane. Nyiak-nyiakne wong tuane akeh. Lah mulane ngaos teng mriki niki tujuane napa? Awake dhewe belajar. Piye supados ilmune awake dhewe niki barokah? Piye supados awake dhewe niki minangka dadi anak bisa mulyake wong tuane? Ngoten lho. Nggih. Ya kudu bekti lek minangka awake dhewe anak ning gone wong tuane. Ya kudu takzim minangka awake dhewe murid ning gone gurune. Ora nggih ngoten to? Lah ta mriki kan sinau bareng istilahe. Kula mboten wantun ngaku dadi guru, kula mboten wantun. Teng mriki istilahe sinau bareng. Ayo belajar bareng-bareng supaya bisa bejo mulya slamet donya akhirat, ngoten lho. Gitu. Mugi yo ngantos benjing awake dhewe kumpul kanthi keadaan slamet balik sampurna. Amin ya rabbal alamin. Ngoten niku. Piye iki lagune sampai lali aku. Sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup neng donya mula iku mula kudu tetep eling lan waspada. Sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup neng donya mula kudu tetep eling lan waspada. Emang Gusti Allah niki lek sampun gelar jagat mongko Gusti Allah ya bisa bubarne jagat. Lha wong gelar ae iso apa meneh bubarne. Luwe penak bubarne timbangane gawe, timbangane gelar. Lha contone jenengan iki leh nembok ngoten iki lho. Nembok iki masang bota siji-siji. Lha ngembrukne jejeg bar, gitu. Ya ngono kuwi. Lha Gusti Allah niki penak. Moho penak. Termasuk bubarne jenengan barang iki ya penak. Mulane sing ati-ati kudu tetep eling lan waspada. Ngoten. Apa sing dititipne Gusti Allah tenggere panjenengan niku ya sawaya-waya dikebutne ya krana kuasane pangeran kok. Iso ngoten niku. Saged niku. Ya, mulane wong iki aja sok dumeh. Aja sok dumeh wong iki. Dumeh diwenehi sugih kadang kuwi sak karepe dhewe. Penek di
Dumeh diparingi kepinteran kadang ya sak karepe dhewe. Dumeh diparingi kanugrahan nyepelekne liyane. Sering lho ngoten niku. Lah niki damel tambahe bahan itibari awake dhewe. Ojo sampai awake dhewe niki terlena dengan apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Lha sampai awake dhewe terlena karo kanugrahan kuwi mang, terus akhirnya awake dhewe lali karo sing menehi kanugrahan, ya aja kaget yen sak wayah-wayah dicabut kanugrahane saka sliramu. Halo. Shalawat ala Nabi Muhammad. Wis teko jamane akeh masjid api ning kurang isine. Wis teko jamane akeh anak ning bingung sapa bapake. Lagi wis teko jamane akeh masjid api nanging kurang isine. Iki jor-joran lho bangun masjid api-apian lho niki. Nggih to? Weh kubae welah wis api-apian. Nanging kurang isine. Lah piye wong sering dikancing kok lawange? Nggih to? Masjid apik tapi dikancing. Lah terus piye le salat wong-wong lho? Sering lho niku nemoni. Lah masjid apik kudune jenenge masjid iki nggih salat. Akhire dikancing ora oleh salat wong-wong sing mlaku-mlaku ning dalan kuwi. Jarine alasane samar kelangan bu ilang opone. Lah ilang masjide kaya-kaya ora mungkin lah. Mosok masjid ilang iki piye? Lah yo krana kurang pasrahe marang pangeran to. Nggih to? Kurang tawakal marang pangeran niku. Lha wong titipane Gusti Allah lho. Ngoten. Dene masjid iki omahe Gusti Allah. Dene kok mung dicolong manungsa ya bene dibantu Gusti Allah dhewe. Oleh ijol mosok ora yakin jenengan. Yakin to ngoten niku? Ya ngoten lho. Lho masjid musala dikancing, luweh abot bondone apa luweh abot ngibadahe wong? Ngono lho. Praya luweh abot ngopeni ibadahe timbangane bondone. Lha wingi ibadah marang sing gawe urip carane Sang Pencipta. Bondo iku lho yang diciptakan. Praya kudune awake dhewe nyedhek dhisik nang gone Sang Pencipta, baru dapat apa yang diciptakan. Pra nggih ngoten to? Lha kelangan apa sing diciptane gampang. Lha awake dhewe iki iso nyedhek marang Sang Pencipta, ya bakal diciptane meneh iso-iso luwih gedhe timbang kuwi. Pra nggih ngoten to cara nalare? Ngoten lho. Lah terus nyapa kok dikancing iki? Samar ilang. Oh ilang kok bene to. Wong matra enek sing kersane yo. Berarti rezekine mah malih. Nah, terus kadang iki jek berkilah ngeten. Lah terus wujud tawakal endi? Ngoten to. Biasane cara wong nuwun sewu wong sing syariat-syariat ngoten niku, sing pemahaman secara umum ngoten niku lho nggih. Engko lek gak tak kancing iki marai ilang. Mergo napa? Ngancing kuwi bagian ngunci kuwi lho, bagian dari tawakal. Alasane ngoten to nggih? Alasane. Nanging kok ora mikir bangun masjid iki fungsine kangge apa? Kangge nyimpen barang apa kangge wong salat? Lah dalah. Nggih napa nggih? Dirubah nggih cara pikire nggih. Tujuan bangun masjid iki kangge ngibadah, ora kangge nyimpen barang. Lho kadang iki nyang masjid mek gereja serandal ya. Lho nguyu iki mesti ngakon iki. Kayak guyu kabeh. Nah, ya tahu. Wong ya nyang malah. Ireng kayak ireng kabeh. Termasuk aku berarti. Jadi awake dhewe niki iso bener-bener senden marang Gusti Allah.
ora bakal wedi kelangan, ya Gusti Allah ora bakal ngilangake. Ngoten lho. Saumpama kuwi mengko enek sing ngersane, enek manusa sing ngersane, ya bakal diijoli sing luwih apik. Prangge ngoten to? Penak-penakan mawon mikir. Ngoten lho. Lelung donya dikepune des ngene bar kok. Mergo apa? Itu sebuah ciptaan. Termasuk salonmu. Salon teng masjid niku wae lho. Nggih to? Sing diwedeni kan salone ilang, terus opone nek kotak amal ilang ngoten to? Nggih. Lha nuwun saya ulun menawi dipikir nalar. Kotak amal niku prangge kangge ngamal to nggih? Lha enek sing ngersane dilalah kok ya dicolong wong. Berarti ngamal nek nggone mah. Wah, iki dadi kontroversi. Berarti nyepai maling yo ora kek. Jadi sing sak mestine piye, nggih to? Sak mestine piye saumpama bar Jumatan langsung dihitung terus masuk berangkas, itu sebuah tawakal. Tapi jangan sampai kuwi mung dikancing mung perkara wedi ilang terus akhirnya wong wayahe iso ngibadah ning jero masjid malah ora iso. Kuwi luwih dosa ndi? Saged ditampi nggih bab niki? Lah, kuwi lho. Tawakal sing piye? Mi tawakal donya ora tawakal marang Gusti Allah. Lek panwi dikancing mujite. Wis teko jamane akeh anak ning bingung sapa bapake. Lah. Akeh anak nanging bingung sapa bapake. Akeh to? Iku jamane ngene iki. Zaman ini gini, karena terlalu mengumbar rasa cinta, terus akhirnya mau untuk menyerahkan segala-galanya. Sering toh? Sering. Lagi kena cuma jawab begini. Tapi kejadian ngeten iki kan sering dijumpai, gitu? Lah, ngoten iku. Wis ora usah ngomong nih sopo-sopo. Ini gambarannya urip tok, ngoten nggih. Mongko sadaro sira manusa aja nuruti nafsu angkara ya aja gampang sira dak sia yen ora pengin Gustimu murka. Mongko sadaro siro manuso ojo nuruti nafsu angkoro yo ojo gampang siro dasio yen ora pengin Gustimu murko. Nuwun sewu lho, murko ni Gusti Allah niki yo krono manuso terlalu mubar angkoro murko ni. Lha manuso niki mboten saged ngempet babakan hawa angkoro murko ni, yo mongko Gusti Allah bakal murko marang kawulane. Karena apa? Murkanya Allah itu terpicu awalnya ya dari keangkara murkaan manusia itu sendiri. Lha manusa senengane ngerusaki tatanan. Ya murkane Gusti Allah cepet tekone, ngoten. Jadi awake dhewe pripun minangka dadi umat bisa ngelakoni apa sing wis dadi perintah. Ngoten. Ngabdi piye oleh ngabdi? Sampe dadi abdi piye oleh ngabdi? Jadi sebuah pengabdian itu sebenarnya ya di dunia ini. Ketika kita masih diberi kehidupan di dunia, itulah masa kita mengabdi. Jadi kabeh iki bakal tetep ana saranane. Yen pas nalikane awake dhewe niki isih urip ning alam donya nyambut gawene iku mung becak saumpamane. Lah, jadilah becakmu itu wujud dari sebuah pengabdianmu. Jadikanlah ngaritmu itu sebagai pengabdianmu. Iki kan lantaran toh? Mergo apa? Becak kuwi yo kangge ngopeni anak bojo. Ngarit kuwi mang ya nggih ngopeni butuhe anak bojo. Prangge ngoten to? Lah, kuwi dadi sarana sebuah pengabdian kepada Tuhan tapi dilumantar nek nggone ngopeni anak bojo. Niku.
Urip niki sing ngersakne sinten? Gusti Allah. Jenengan purun urip iki lho wis ampuh. Apa meneh gelem golek butuhe urip? Lah jenengan ngarit, jenengan becak niku wau sak temene ya golek butuhe urip. Golek butuhe urip iki ya sak temene ya ngibadah. Ya padha karo netepi perintah. Ya itulah sebuah pengabdian. Jadi ngibadah iku ora mung salat poso tok. Jenengan nyambut gawe sak rupa-rupane kangge ngopeni anak bojo. Anak bojo kuwi ya titah, ngoten lho. Jadi urip sing manfaat iki penak-penakan elek mikir. Pokoke jenengan urip gelem urip niki mau wis jos pisan. Terus gelem golek butuhe urip berarti otomatis jenengan iki manfaat kangge awakmu dhewe. Nek jenengan sampun omah-omah iso ngopeni anak bojo berarti wis manfaat kanggo anak bojo. Berarti uripe pun manfaat to? Lah apa meneh yen awake dhewe diparingi turah rejeki saumpamane terus bisa manfaat tenggene wong liya. Lah iki luweh manfaat meneh. Ngono lho jane mekat. Ya jane ya mek ngono, tapi mulek ning bathuk kadang. Mulek kaya iki piye aku pengen urip sing manfaat, pengen urip sing manfaat, manfaat kangge wong liya, tapi keluargane ra diopeni. Lah malah dosa gedhe no. Pengen manfaat kangge wong liya tapi ora iso manfaat kanggo awake, ora iso manfaat kanggo anak bojone. Dosa apa ora kira-kira? Luwih dosa iku. Kudune sing didhisikne piye ngopeni awakmu dhisik, terus ngopeni sekitarmu dhisik, anak bojone, keluargane baru ngrambah wong liya. Lha nek sing dirambah wong liya tapi keluargane ora diopeni, berarti ana pamrih nang nggone wong liya. Nggih napa nggih? Ya dalah, pengen diwah wong. Nggih. Aja ngono, aja sampai kualik ngoten lho. Tapi kebanyakan wong iki senengane supaya pengen diwah wong. Wah, kae iki. Senengane ngene, nyumbang kae, wis jelas wong apik, tapi sing ning omah kleleran. Kuwi luwih dosa. Lah akeh-akeh wong ki ngeten lho nggih nuwun sewu pemikirane niku ngeten kadang niku pengin uripe manfaat tapi kaya-kaya iki angen-angene rata-rata pengin dadi dukun. Nggih to? Pengin tetulung wong. Pengin dadi dukun. Pengin urip manfaat iso mbantu wong kono. Nanging sing sak temene sing manfaat kuwi mang belajar ndandani awakmu dhewe piye supaya bisa madangi liyan kuwi piye. Ya urupno lampumu dhisik. Lek lampu sing ning jero awakmu, nur sing ning jero awakmu kuwi mang iso ngurup lantaran saka ngibadahmu, mongko bakal bisa madangi liyane. Ngoten lho. Lah awake dhewe pengen madangi wong tapi lampune ora diurupne. Apa ya iso? Ya kudune awake dhewe dhisik sing diopeni nggih to? Lah ngono. Mulane piye awake dhewe iki ngurupne nur sing nang jero ati lan pikire dhewe niki. Ah Nurullah, Nur Muhammad, Nur Adame iki sak temene gleger wis ana ning gone slirane manusa kabeh. Lah kuwi urupno kabeh. Lantaran sokong ngibadai anglakone perintah niku wau. Mulai wis murup cara sekakle saklare dihormat ceklek murup padang des wong liya otomatis iso katut kepadangan. Nggih to? Lah ngono. Lah kake wong iki mati iki. Umurne. Lah kakek wong iki mang pengene madangi tapi lampune dhewe ora diurupne. Lah kuwi padha karo wong wuta nuntun wong picek. Ora nggih ngoten to? Wong padha karo wong wuta nuntun wong picek. Lah piye lho? Lah karepe iki pengen napa? Pengen maringi pepadang wong liya tapi lampune dhewe iki urung diurupne. Ora ya ngono kuwi dadine. Lah mulane piye awake dhewe niki supaya bener-bener bisa manfaat uripe.
Lah kabeh iki ana aturan. Jadi ora kudu gladur mboten no. Kabeh ana aturane. Mboten. Shallu ala Nabi Muhammad. Lagune kemeng dibaleni, Kang. Sing kecek sono. Halo, halo. Halo. Oh, oh. Halo. Iya, bro. Halo, Pak. Poe nak masuk ganti batu. Ya. Maulaya sol enggak? Kali dan ngedem pikir. Main apa? Aat. Ayo aat. Ya wasi'al
mung kawula. Kawula ne sing maha kuwasa. Sak temene ora bisa apa-apa. Para sedulur ngerti jagat iki bakal ajur. Yen Gusti kersa ora kena diundur-undur. Mulane karo dulur sing padha akur, sing padha rukun, aja sampai murkane Gusti Allah iku tumurun nang alam donya mung mergo manusane ngumbar angkara murka. Allahumma shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kelaksanaan ora genah artine seduluran ya iku jenenge wong edian. He para manusa, elinga yen kowe iku kawula. Kawulane sing ora kuwasa apa-apa. Kawulane sing maha kuwasa, sak temene sira ora bisa apa-apa. He para sedulur, ngerti ya jagat iki bakal ajur. Yen Gusti kersa ora kena diundur-undur, mulane karo dulur sing padha akur. Jamane jaman akhir, akeh manusa sing padha kentir. Bab nyatane padha diplintir. Senengane gawe dulur kuatir. Resiko mburi ora dipikir. Ora peduli dulure jungkir-jungkir. Mongko sak temene iku kentir, demen nyawang bature ketir-ketir. Yo iku sak temen-temene wong kikir. Iki jamane wis akhir, jamane jaman edan. Sopo manusa iki? Dudu sapa-sapa? Duwe apa manusa iki? Ora duwe apa-apa. Iso nyapa manusa iki? Ora iso nyapa-nyapa. Sapa manusa iki? Mung kawula. Dudu sapa-sapa sliramu. Jule wis kaya ngono
arep nyampos sira. Ngumbar angkara. Ngono kuwi. Ya. Kawula kudune gelem ngawula. Jaman-jaman edan. Lah dituruti ora genah. Ijarene. Ini jaman-jaman edan iki lek ora edan ora keduman. Kuwi unine wong sing kedunyan. Supaya karepe keturutan. Ora gelem mikir butuhe liyan ora gelem. Sing penting butuhe dhewe bisa kelaksana. Ora genah artine seduluran. Ya iku jenenge wong sing edan iki ya kuwi. Memang iki wis akhir zaman. Nanging berarti akhir zaman iki panjenengan dadi edan. Ojo. Agama iki ageman. Kudune dilakoni agemane dhewe. Wong ketok duwe klambi kok ora dienggo. Apa ya pantes? Apa ya lewis tuku klambi kuwi terus disimpen ning lemari? Digawe. Lah awake dhewe ngaku duweni agama. Agemane ya digawe to. Lah njur kepiye lek awake dhewe iki duwe agama ora dienggo agamane. Ora beda kaya sliramu kuwe, kaya makwa batang mlaku. Mayit mlaku. Dunung apa ora? Jaman-jaman akhir akeh manusa sing padha kentir bab nyatane padha diplintir senengane gawe dulur kuatir. Wong lek senengane gawe kuatire dulure. Kuwi wis padha karo sliramu wis buka jurange ancur uripmu dhewe. Wong iku sing senengane gawe kuatire kanca. Kuatire tangga. Kuatire dulur. Sak wayah-wayah. Sliramu bakal ngalami apa sing dadi bingunge dulurmu iku. Merga napa? Sliramu wis gawe bingunge wong liya. Dadakake golek butuhe dhewe. Nanging resiko mburi ora dipikir. Ora dipikir resiko mburine iki piye? Ora peduli dulure jungkir-jungkir. Mongko sak temene iku kentir. Demen nyawang bature kentir-kentir. Apa ya ngono kuwi sipate manusa sing sak temene. Iya ya jaman akhir, iki jaman akhir iya. Nanging lek wis jamane iki jaman akhir, apa ya aremu akhiri pas seduluranmu karo wong liya. Apa ya wis mu akhiri kerukunane karo wong liya. Apa ya wis mu akhiri donya iki lantaran saka sliramu ora iso nata budi pekerti sing luhur. Ngeten to. Manusa iki sapa? Lha tibane nang nggone hakikate. Manusa kabeh iki kawulane Gusti Allah, sak temene kuwi mung ya titahe Gusti Allah, sak temene iki wujud sifate Gusti Allah. Lha manusa iki dadi wujud sifate Gusti Allah. Ya sliramu dak sio marang sak padha-padha titahe pangeran, kuwi padha karo gegelane Gusti Allah, ya kuwi bakal angkor murkane Gusti Allah iso tumur nang alam donya lantaran sliramu ora bisa ngreksa hawa nafsumu. Kaya ngono. Gawe apa awake dhewe ning donya iki? Kaya ngono uripe kon slamet. Kaya ngono uripe pengene barokah. Lah teko ngendi? Tandange ora perintah iki. Perintah apa ora dilakoni kok njaluke pengene mulya uripe. Lah ya kaya wong nglamun. Kangge apa uripmu? Kok kaya horor. Pengen manfaat lakonono.
apa sing sak mestine. Nek pengen madangi, padang ngono ati lan pikiranmu dhisik. Aja seneng gawe dulure kuatir. Aja seneng nyawang dulure jungkir-jungkir. Aja seneng nyawang manusa liyane ketir-ketir, aja. Iki jamane wis akhir. Nek sliramu kabeh nyadari yen jaman iki jaman akhir. Kudune sliramu iki wis mulai iso mikir. Kudune mulai iso mikir. Wong jaman akhir. Wis nyadari iki jaman akhir. Aja malah sengkane supaya kabeh iki iso bubar, ngubarne takdir. Wis panggah kikir ae sifate. Serakah, sombong. Dan terus piye? Ayo sing iki belajar introspeksi diri. Belajar introspeksi diri. Aja sampai awake dhewe uripe iki sia-sia mung mergo awake dhewe ora bisa nindakake perintahe sing Maha Kuwasa. Aja sok aku bisa mergo sak temene manusa ora bisa apa-apa. Aja sampai nyulayani sing Maha Kuwasa mergo sliramu iku sak temene dudu panguwasa. Sak kuwasa-kuwasane manusa. Lumpang ganti kuasa ni sing Maha Kuwasa ya iku kang akar ya jagat. Ngoten. Diangen-angen sing sak temene. Aja lali sliramu iki mung titahe Gusti Allah sing mesti nitah supaya ngabekti marang Pangeran. Yo ngabekti marang Pangeran katon. Yo ngabekti marang perintahe Pangeran katon liyane. Sapa Pangeran katon liyane? Guru. Sapa sing menganggap guru? Sapa sing menganggap wong tua? Jadi oleh manembah marang Gusti Allah iku mesti ana lantarane. Siji bekti marang wong tuane. Loro takdim marang gurune. Monggo sliramu kabeh bisa nyampurnake ibadahmu marang Gusti Allah lantaran saka tatanane agung sing wis mlakoni. Percuma yang seliramu sregep poso, sregep sholat, sregep tirakat. Nah ning yang seliramu iku wani karo Pangeran katon. Hati-hati. Ya seliramu iku seampu-ampuwe ibadahmu marang Pangeran. Nanging kok yo isih gelem dan sio marang sak podo padane titahe Pangeran. Iku sliramu podo karo wis ngelanggar janjimu sebagai abdi lan sak podo padane titah liyane. Mergo Gusti Allah nyipta jagat iki termasuk manusa iku kon jaga kerukunane. Tetep rukun meskipun beda. Tetep rukun. Kaya apa wae tutuke. Aja gampang gelo karo liyan. Aja rumangsa ning awake dhewe iki. Rumangsa gumedhe, rumangsa bisa, rumangsa paling derajate dhuwur dhewe. Aja. Mergo sak temene sliramu iku ya tetep kawula. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. La
arah cekap semantan. Atur kawulo pilih untuk kelepatan angin kawulo matur kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Mugia kalam Gusti Allah ingkang sampun kawudar ing dalu niki saged migunani lan tambah barokah urip kula panjenengan sedaya, manfaat urip kula panjenengan sedaya hingga nemoni bejo mulya slamet donya tekan akhirat. Lillahi ta'ala lahumul fatihah. Cekap semantan atur kawula ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.